Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para juri pambiji ingkang kula hormati lan kanca-kanca sing dak tresnani. Ing kalodhangan dina iki aku arep crita kanthi irah-irahan Golan Mirah. Kepriye crita jangkepe? Ayo, padha disemak ya. Rikala jaman semono ing Desa Golan ana pawongan kang duweni kesakten dhuwur lan gagah prakoso. Jenenge Ki Honggolono. Panjenengane duwe sedulur nunggal simbah. Jenenge Ki Ageng Mirah. Ki Honggolono duwe anak lanang sing bagus lan gagah prakoso. Nanging senengane adu jago. Jenenge Joko Lancur. Dene Ki Ageng Mirah duwe anak wadon sing ayu banget. Jenenge Mirah Putri Ayu. Nuju sawijine dina nalika Joko Lancur arep adu jago. Jagone ucul mlebu ing pawone Mirah Putri Ayu. Go jago, nyandi playumu. Piyo ngalah, duwe jago siji wae, kok kesiteram? Joko ngrundel sajak bingung goleki jagone. Mirah Putri Ayu sing nalika iku lagi mbatik ing pawon kaget banjur nyekel jago kasebut. Walah, kok ana jago apik ning kene? Duweke sapa ya iki? Pitakone Mirah Ayu. Joko Lancur kang nyusul playune jago banjur mlebu ing omahe Mirah Putri Ayu. Kalorone katon gayeng anggone gegocekan ing pawon lan sajak padha nandang kasmaran. Wah. Ayu tenan bocah wadon iki. Apa gelem tak pek pacar ya? Pangarep-arepe Joko Lancur. Ki Ageng Mirah weruh yen Joko Lancur uga ana ing papan kono. Dheweke rumangsa yen Joko Lancur ora duwe unggah-ungguh. Wusanane Joko Lancur ditundung saka papan kono. Sopo kowe? Saka ngendi asalmu? Metu saka papan kene. Ki Ageng Mirah muntap lan nundung minggat Joko Lancur. Pirang-pirang dina Joko Lancur nglamun wae. Le, kene ya kowe nglamun wae. Apa sing kok pikir? Pitakone Rama. 'Rama, 'Ne. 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 'Rama, 'Ne.
Bapa, kula tresna marang Mirah Putri Ayu. Kula kepengin Mirah Putri Ayu dados garwa kula. Jaka bloko apa anane marang ramane. Ki Honggolana nyanggupi panjaluke anake lanang. Banjur tumuju ing omahe Ki Ageng Mirah saperlu nglamar Mirah Putri Ayu. Kula nuwun. Kula nuwun. Kula Ki Honggolana ingkang sowan, Yai. Ki Ageng Mirah kaget nalika Ki Honggolana nglamar anake wadon. Dheweke ora kepengin duwe mantu sing senengane adu jago. Mula ben ora nglarani atine Ki Honggolana, Ki Ageng Mirah duweni bebana. Lamarane tak tampa, Kang. Nanging aku jaluk bebana. Tulung gawekno bendungan sing bisa dienggo ngelepi sawah-sawah sing ana ing desa Mirah iki. Aku uga njaluk pari sak lumbung kang bisa mlaku dhewe. Bebana kasebut disarujuki dening Ki Honggolana. Kanthi kesektene Ki Honggolana, dheweke bisa nyabda lumbung pari mlaku dhewe tumuju omahe Ki Ageng Mirah. Ki Ageng Mirah uga nduweni kesakten kang dhuwur. Dheweke weruh yen sakjroné lumbung kasebut tutu pari, nanging damen lan titen. Kalorone padha adu tanding karosan. Kabeh padha sektine. Jaka Lancur banjur goleki Mirah Putri Ayu lan tumpes diri bebarengan. Ki Honggolana nemokake anake lanang wis mumpus diri karo Mirah Putri Ayu. Saka kedadean iku, Ki Honggolana nyabda ing sakngarepe siswa-siswane yen to wong Golan lan wong Mirah ora oleh jejodohan. Isi-isine donya saka Golan ora bisa digawa menyang Mirah. Barang-barange wong Golan lan Mirah ora bisa diwor dadi siji. Awet kedadian iku, Ki Honggolana lan Ki Ageng Mirah sadar lan mertobat mring Gusti kang akarya jagat. Kembang mawar semerbak ambune. Kembang melati putih nyenengake. Dongeng iki wis rampung critane. Muga dadi piwulang selawase. Cekap semanten dongeng saking kula. Nyuwun pangapunten lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.